Sudah sampai teman-teman loh. Iko dalane 3 meter om, iku paving iku om. Halo teman-teman, assalamualaikum. Ketemu lagi sama Niken Ayu channel ya teman-teman. Semoga teman-teman semua diberi kesehatan, kenikmatan, juga rezeki yang lancar, berkah dan barokah ya teman-teman. Untuk video aku kali ini aku mau mengajak teman-teman menaikkan bongkaran garasi ya. Nanti mau aku bawa ke tanah aku sendiri ya teman-teman ya. Oke, jangan lupa ya teman-teman untuk like, subscribe dan komennya. Nah ini teman-teman, bongkaran ini mau dibawa ke tanah aku sendiri ya teman-teman, yang aku beli sendiri ya. Kalau yang di sini tuh aku sewa teman-teman. Jadi ini mau tak bawa ke sana buat uruk nanti kalau mau bangun di tanah aku ya teman-teman ya. Oke teman-teman, ikuti terus video aku ya. Masih sendiri teman-teman, Pak Sunya sama Pak Kulinya lagi beresin asbes ya. Sarapan mie ya tak gawekno. Hah? Lah tak tawani gak muni ya gak muni enggak. Nek gak ditawani wedine gak arep. Ya arep kok. Gak tau. Wis tak gawekno kok marana ya. Bongkar muat dong. Wes, tak buka kanakane iki lho.
pun. Kalau orang pekerja tuh namanya ya wis tangan. Lah keliru. Oh mas ngomong. Apa? Wong tak konokno. Ya iya pekerja kan ngono Mas. Ayo pekerja. Pekerja itu kan. Tak wong buru ya bawane kene. Kan iki. Semangat, semangat. Woi. Engko ngeduknone yo ngene yo. Iya. Kok sisuk ngene ya. Apa tuh kan? Apa dua? Engko musik ya. Lu belum apa? Enak. Belum. Belum. Lu les gak kalau belum. Sedina iki gak. Iya. Lu belum les. Ada lho. Heeh. Mas Arif paling koyo nek nyobet kok iki entek anu. Sorry, iya iya wes.
poso meneh. Enggak, penting ae poso. Ora kuat aku. Ini poso mari penggawean. Gak pikiran, hati tenang. Kok mari. Kok poso nanti ora karu-karuan. Ah, wah bakal pegel. Betul, enggak pikirane ora karu-karuan. Iya, lek pikiran gak karu-karuan nang wetenge lu gak enak meneh. Cuma mana lele tok. Mari tenang. Manis. Oh, apa? Sikit. Dikek foto. Ora apa-apa. Iki sakit sarungan iki ngomong. Ketatap. Ora apa-apa sarungan aku kok ono sarungan, Om. Nek kene-kene ani nejas tangan kok. Asli bapaknya yang nutul rumah berobat ini. Heh? Rumah berobat dia. Kok belum? Aku dhewe masuk kan akune wis nek duduk-duduk tok. Enggak malah dikasih obat sing Parah. anu, Om. Oh. Ngono ku wong masarno dagangane kok. Itu sih kerja salah enak kok ya. Ya kerja sing rumati bapak kan enot. Orang rumah si bapak itu kok ini. Arek cilik loro kan jadi nang kopi. Aku sih tak rasain kon iki. Duwe anak loro rasane. Tapi anu iki gelek oleh pasien kok. Iya lah kan. Lek tuku paramet itu berarti duwe pasien. Lek tuku paramet. Sopo? Lek Mbak Yani tuku paramet. Oh. Tapi Itu yo berarti ono pasien. Bu, Kena tak tengeri. kalau duwe nganu kan. Kowe sak durunge ibarat gede iki. Ngombe paramet sih. Wong dhisik itu nganu. Ngombe paramet ku Pengenane sampean tau sing ora bukan ini. Pengenane. enggak. Enggak sing anu apa? Sing ada apa iki ya lek tes sokane. Aku boleh gede-gede. Boleh sing penakne. Lek segede langsung kono. Wis kene. Iya. Apa tukarane apa? Kan ngomong ini ya. Sing tukarane ku Anu. Sing kondoe Yani ini nang Edi. Kondoe. Anggit mau gak kuat belanjani Yani. oh. Ngomong ngono saya. Iya. Loro pengenane barang mbek Edi dikenekno. Kok ngeterno. Kok masih masih gak dolo ngerasa. Kan belum lagi kan. Ngeterno nang turun. Tapi oleh poko aku ngeterno. Malah mek tukokno ora poko. Aku nanti karo rasane gosip nang turun gitu. Wong 50.000 nek kamu seribuan. Boleh hari biasa Kak ono anu ku ngene loro. Lek ono pasien yo satu tukang rong lek barang. Sedino. Heeh. Kok gak overdose sih dia le. Lambian malah sing Oh iya. Dhisik aku sik. sing ecae iku apa sih jenenge? Komik iku. Oh iya lek Oh, lah aku kulaan komik sing nek iku. lho sampe golek nang Katri ngono lho. Apa ngarepe toko bangunan anu. Wong tandang garap omahku wae mbek didompeng kono. Buah kok itu opo kan. Wis ketagihan. Ya selamat ya arek itu. Yo wedine arah-arah sampe tuwa. Oh iya, lah iku wis gak roh. Wedine lah Iya. kakek obat-obatan lho. Bener butuh obat-obatan terlarang cuman kan Ya jenenge overdosis. jeronan Mbak Niki. Kan gampangane nang jeronan kan gampangane obat itu pedes gampang. Overdosis wedine. Iki dimundukno pisan ah. Delok kopi kuat apa ora? Kopi iki opo, Mas? Sikilane sehat aja. Ndi?
sikilan iki. Kok wedine nganu Mas, wedine nganu Mbak niki. Cara saya. Heeh. Kan iki motor tahun 80. Ya wis pokoknya munduk ae ya. Apa sini? Penuh ngono. Enggak munduk. Kalau ngomong bu bengkel penak. Eh? Ngomong bu bengkel penak. Kan masih ini Mas, itu Mas. Iki ne Mas, apa golongane apa? Apa ngarane? Biasanya nek ngomong pasir, batak lah, batak ini. Nah. Tolong Pak. Matikan. Oh, itu kan. Tetap semangat ya teman-teman. Sudah agak capek. Ini masih kloter pertama. Dan batik semangat. Masih kloter pertama ya. Toko tuku dong. Jangan. Unik ya. Kok mau nyetor yo? Ini lagi ke arah tanahnya ya teman-teman. Tuh di belakang ada anak buah sama Pak Su. Pak Sunya lagi berkeringat. Semangat teman-teman. Sudah sampai teman-teman loh. Iko dalane 3 meter Om, iku paving iku Om. Iya. Dadi bakale tak depno rono ae. Lek kene malih suntuk sate pawake, arep didepno rono wis gak anu, gak resiko. Tapi sak wong sih maksudnya sak perusahaan kabingan ya. Wis payu Om, wis dhewe-dhewe. Sudah sampai ya teman-teman, ini penurunan bongkaran ya teman-teman. Kate digawe kolam pemancingan. Nah, nek kene ku wis digawe dodol-dodol biyen. Sementara mengawasi dulu teman-teman ya. Nanti kalau butuh tenaga aku montore gak dadi dandanan. Yo. Calon-calon ini. Semangat teman-teman. Cukup sekian dulu ya teman-teman video aku kali ini. Ketemu lagi sama video-video selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum.